pun siaraken menika saking studio 1 Indosiar. Iya, Lajeng menika saking studio utama. Studio utama. Nggih. Pati uripe awake dhewe. Nggih. Mbak ngapura wani. Kudu sungkem karo Pak Yai. Nggih. Makasih lang. Lah iya kok ya. Ya muga-muga sliramu karo pun Kakang sesuk ning ndi dikanthi karo beliau. Nggih, amin. Kinarya regeng swasana ya ngaji, ning budaya ya tetep lumaku. Nggih, leres. Ngono kuwi. Ngoten menika nggih Pak nggih. Dadi Arab ya digarap, Jawa ya aja nganti lali digawa. Nggih, leres. Wong ya dhewe iki wong Jawa. Wong Jawa. Nggih. Mula aja nganti lali Jawane. Diparingi panjenengan ngendika matur Matur nuwun. Menika nembe DP iki Mbak wis di DP karo Pak Dukung.